ingkang sowan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kasugengan kalujengan karahayon miwah kabakaswarasan datan kantun yuswa panjang. Mugi katetepno kajiwa kasalira dhateng kita dalasan sami lumeber dipun tumanduk dhateng pamogati Bapak Nur Haris Barat Ageng. Iya kose bar jam 12 sisan tanggung nggih. Ingkang sepisan derek mangayu bagya derek ndedonga katur panjenenganipun Bapak Nur Haris mugi nginipun kepareng wisuda kang putra sembodo kang jinangka lulus kang ginayuh sedyanipun datan kantun nggih kula nderek ndedonga sehat modh benang ngaten kalih pikantuk wahyu judo sejati gesang ingkang hayem tentrem bagya mulya wiwit donya dumugi dalahan Allahumma amin ya rabbal alamin. Acara banyu mili acara sante dadi kanca-kanca karo madang ya ora apa-apa ngono aku tak bawa karo Dik Ambar sing saka Semarang. Iya iki wah bocah iki suwe ora ketemu barang iso bawa ya. Ya atek kene coba kaya ngapa Dik Ambar. Ya. Kanca-kanca gen karo udut karo jaharan. Kene. Ae alaling ale lalalang alale nedahaken tabuh setengah rolas kurang 5 menit. Jadi tindak kisan teko jam 12 kok gak ada leren. Margo acarane engko teko jam 7 bengi. Jam 7 bengi mulai persiapan untuk para musisi dan para penyanyi jangan sampai dia kuras energine. Sing sang obat ya do ngombe obat cek. Ora teko jam 12 sisan 12 bengi. Ya ora apa-apa engko langsung bablas ning Marini kana ya. Marini ngopo? Suntik. Heeh. Suntik. Ayo. Belok 6 Mas, belok 6 ya. 6 terus wae margo iki kahanan. Kangka dulu raro jan melati Sony Jos saka Laladan Grenjeng Bintang Putra Sound System Nogosari Boyolali Mas Slamet Jos syuting saka Yuri Tegal Giri Nogosari Boyolali maleloka tong Cengkok iki. Cengkok begenggek. Heh, apa ono kok cengkok begenggek iki? Ya ngene iki. Apa begenggek iki ngono kuwi? Panganan apa to begenggek iki? Roti sing dhuwuran ning mentegane kae. Sing rasane nyus. Berarti jos. Jos. Mbok aku gelem. Andani kok. Gelem aku. Gelem dadi kengkek. Gelem enak kok. Kon mangan nutris kae. Jarene enak. Nah ngene iki. Pepuntane pantes digo lei dununge wong manis cahayu nih ngono tangane kasar sampeanmu apa ning omah? Sampeanmu apa? Ngarit. Walah, mula tangane Pak Grege jan kapal cok. Ngarit. Ya tak boto. Iya. Gogo wedi. Ketoke kayu. Iya, kadang ya ngunggahke gendeng. Iya wong aku ki cah geleman kok. Iya. Iya. Talantip kok ya. Nek iya ngono kaya kae lho. Sapa? Kopi Pak Haji 1 Pak Haji. Iya.
ingkang mawe uyung anyarangi kunang daharan langgame mat-matan kula aturaken pupunden sepuh ingkang sami lenggah oh ngaten melati rinunci nggih kacang mas lakae wos mrende nyangke kembang melati rinonce tondo yakti tetap pengkasaku hande nulip masrahake tak tompo nuliti kalok ake saya tresno tak sawang katon esembe alon-alon sing penting kelakon ngiras pantes nggawe siji nok oh ngaten diabadikan oleh kanca-kanca Yuhri nggih dadi Pak Bayan kundur ngantor saka Balai Desa midhangeti kanca-kanca campur sari Sekar Arum nggih penyanyi di Ambar wah jan anggere pas yang Mas Mengo untune mak celing kawate ketok ngapa to mencirit ketok mencirit apa dunia pengen ketok mencongor matur nuwun lho iya terima kasih makasih iki pasangonku mawarku ning kang kudu sumandhe pangajapku asing lahir terus sing kalabu sayang sing rukun lakae wos mrene nyangke kembang melati rino pinter jai rasa pintak meneng wae tondo nulip masrahake tak tompo nuliti kalung ake saya
kula aturaken para tamung sami lenggah. Mugi jenjem kene bola lenggahan ngirah pantes paring pandonga tambeng doa pangestu katur Mas Fajar Abdurrahman Wahid dan Mbak Arika Nur Yunestuti ya. Semoga jadi keluarga yang hidup bahagia dunia wal akhirah. Nggih, amin. Amin. Tunggamu Bang Ayu. Mugi-mugi nggih Mbak nganten. Iya. Enggale-galo nggih to, meteng. Iya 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 iya. Iya. Donga sing paling ampuh, Iya, donga iya. kamulyan ya kuwi, Dik. Nggih. Ngono. Nggih ngoten niku. Tak nggih to? Iya, tutukno lho. Nggih to Pak Haji. Oke. Iya. Iya. Santai to Pak Haji? Iya. Niki santai to Pak Haji? Iya. Iki pasanganku mawaraku kanggo sumandhe pangajapku asin lahir terus sing kalebu Matur gung panun Kang Tanu dan langgam meladiri nunce sampun ngaturaken nggih Mbak Presiden saking Semarang Mbak Ambar ing pangajap pinangka jampi saya sawetawis para tamu.